Kabeh ilmu iku iso urip nek dienggo napa? Tukaran. Jadi ya penting tukaran yo. Lah sampean takono kiai-kiai sing wani Gus Dur iku mergo dekne putu Mbah Khalil. Mergo dekne di sejarah Mbah Hasyim Asy'ari murite Mbah Khalil. Nah, kula ora apal, kula sering jagongan mbek kiai-kiai. Nak lagi seneng Gus Dur sendiri wong NU. Ora ono NU kecuali utang jasa mbek Mbah Hasyim. Wis sing wani tukaran alasane Mbah Hasyim dhewe sing sebagai sumber NU murite Mbah Khalil. Lah dekne kadang sing wani putune Mbah Khalil. Nah, jare pondok Sidogiri Mbah Khalil piyambak nate ngaji teng Sidogiri, berarti tuwa budi Sidogiri. Ora ono bare nek. Tapi itu penting. Artinya itu terungkap setelah tukaran. Lho nggih kula nu ngertos sejarah-sejarah itu sakwise Gus Dur sering ra cocok mbek Kiai Maimun. Niku akhirnya terungkap sejarah. Gus Dur ngregani Mbah Mun mergo Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Mbah Mun ngregani Gus Dur uga Mbah Mun muride Mbah Karim, Mbah Karim muride Mbah Asari. Mbah Asari bae Gus Dur. Tapi Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Sueb. Tapi ngono iku terungkap mergo tukaran, muga gak mboten. Dadi ya emang harus begitu. Paham gitu? Terus itu penting ya, artinya satu modal intelektual itu penting karena untuk merunut itu. Ya itu sama seperti yang dialami sekarang itu. Orang yang pro Megawati itu begitu mendewakan Soekarno, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Bung Karno, sampai ada paham Soekarnoisme. Bahwa Indonesia itu seakan-akan dimulai dari Soekarno. Memang deklarator kemerdekaan Indonesia itu Soekarno. Tapi umat Islam atau partai-partai Islam itu tidak kecil hati. Karena embrio yang bernama Indonesia itu dari tahun 1908 sebelum ada partai nasionalis yang berani melawan kolonialisme Belanda adalah partai-partai Islam, sehingga kebangkitan Indonesia dimulai 1908. Karena saat itu yang pertama mencetus ide melawan Belanda adalah kiai-kiai Islam, yaitu saat itu bikin Serikat Dagang Islam, terus lama-lama menjadi Serikat Islam, terus lama-lama menjadi partai Islam, dimulai dari angkatannya Hos Cokroaminoto. Sini Haji Umar Said sinten Cokroaminoto, terus disingkat jenenge Hos Cokroaminoto. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam karena dulu pertama pendiri Indonesia era kepartaian niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogyakarta napa? Karto. Itu semua negeri napa? Islam. Ya, paham? Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PNI. Dan sampean kan kita ini kan kayak dininabobokkan, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Sehingga nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya itu kan namanya pengkerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berfaham Soekarnoisme saja. Ya sama, tapi kita juga adil sebagai kiai juga adil. Hos Cokroaminoto bikin partai Islam adalah untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi ya itu tadi, kemudian ini dikerdilkan secara politik. Di sawangannya nek wis duwete Pak Hasyim mbek Mega nasionalis religius saiki sudah ditren. Mangga duet senengane pasangan nasionalis sampai religius. Apa nak nasionalis terus wajib sholat? Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan wajib. Apa kena wong Indonesia terus wajib sholat hanya karena atas nama nasionalisme? Apa nak wis kiai terus wajib bayar pajak? Itu kan pengkerdilan, proses pembohongan, ya. Pembohongan secara publik. Kowe dibodhokno, sedurunge bodoh, itu kan itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodhokno nggih napa? Nurut. Makanya kalau seneng ya, kayak kemarin hari kebangkitan nasional itu seneng kalau diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1908. Penting. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri, karena bangsa ini berdiri semenjak 1908. Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai HOS Tjokroaminoto sampai macam-macam. Ya, serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap wis usai tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur jadi presiden ya sah karena Mbah Hasyim Asy'ari berjuang sebelum tahun 45. Megawati ya sah. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama, semuanya sah. Pak SBY juga sah. Karena keluarga militer. Apa meneh dekne mantune Sarwedi, sing ra roh sapa? Perjuangane mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoknya sing dikena didol pokoknya. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional dan lewat para kiai itu. Takono sejarawan manapun, kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor-profesor sejarah bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Bahkan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang. Karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad. Bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan itu perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang sing ra roh duit, ra roh dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lho, mboten, niku lho fair. Sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sama lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Sama takokno sejarah, cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenik. Nah, itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda, sehingga mereka bikin Serikat Dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunia wae Cina wae wong kafir. Dekne trimo jaluk Arab-Arab salam template itu kan, itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng, bupati kelar salam template, sementara sing juga bupati ini kere-kere di utaratur dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah, terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu nggih kula balik malih teng sejarah. Lah, Nabi Muhammad ketika ngalami polemik-polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Nabi bolak-balik dirunut teng napa? Tukaran. Yaiku ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek wong Yahudi, agama mbek aku orisinil di. Jare Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad, jare wong Yahudi orisinil wong Yahudi. Nah, sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah, ketika Quran ngendikan anittabi' millata Ibrahim apa? Hanifa, bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim, itu bukan sekedar keteladanan dan fisik mboten, ya adu ilmu tuwa niku. Adu ilmu tuwa. Maksudnya adu ilmu tuwa, andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane jare Quran ha antum haula'i hajjajtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahimu yahudiyya wala nasraniyya walakin kana hanifam muslimah. Terus adu ilmu tuwa. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa. Lah, anakku Islam pendirine Ibrahim, rak tuwa napa? Itu satu ilmu tua. Jadi Quran harus kakuati wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di. Lho, Taurat Injil ku ana rak sakwise periode Ibrahim. Iku ngejenenge adu ilmu napa? Tuwa. Ya mulane saiki dhisik Mbah Hasyim apa dhisik Mbah Khalil? Apa dhisik Mbah Sidogiri? Apa dhisik? Lah, nek adu mbah gak bar-bar. Tapi ngono iku terungkape sakwise tukaran. Ya itu kali tukaran sakniki. Zaini Wahid rak ponakan. Nak Muhammad nak dibela Lili Wahid malah bulike. Lah, ora ono bare. Lah, jare Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut, ngenteni tukaran. Lah, itu tren teng putih-putih. Lho, santri Sarang ngerti sejarah Mbah Hasim gak ada hubungan mbek Mbah Sueb yo cek tukaran. Riyin ini mboten ngerti, cek rodok tukaran. Akhirnya ya karena Yai sering pidato bahwa Mbah Sueb, apa, Mbah Ahmad dengan Mbah Hasim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasim nanti ngaji Mbah Sueb, itu baru tahu. Makanya ora tahu cocok, tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Ke Mbah Mun di guru Mbah Karim, Mbah Karim di guru Mbah Hasim Asy'ari. Lah, Mbah Hasim sendiri nanti ngaji Mbah Sueb, ya begitu. Makanya kayak kulo ini dari kiai menangan, nasab kulo saking mbok-mbok kulo bodoh. Ya itu tadi, guru-guru ngalim. Enggak ya pendak nopo? Tukaran. Mereka nara tukaran ini wong kan senengane damai. Kayak wong besanan nak ngoten, nak lagi rukun penting bocah apik, sayang bojone ya wis. Dan nak lagi tukaran, wah, aku mula-mula di mantuku ya gak seneng. Iku nak mek mantu wong biasa. Eh, delok pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa. Apa itu secara Islam tidak apa-apa, itu baik-baik saja. Itu tidak ada masalah. Saya itu paham betul tradisi Quran itu ya begitu. Sampai ngungkapno sejarah Ibrahim kiblat yang ngenteni tukar. Ketika Nabi Muhammad dituduh, "Mat, agamamu kok aneh." Dhisik wis madhep Baitul Maqdis wis bener, mergo trene para nabi pancen madhep Baitul. Nah, saiki madhep Mekah iku asal usule piye? Terus akhirnya Nabi Muhammad cerita. Nabi enak, Nabi kan diwarai Jibril. Dene umillah ana sing marai. Lah, iku enake Nabi ana sing napa mandu. Sing mandu Jibril. Jibril dipandu Pangeran. Ya ora ngarah meleset. Nah. Lah, anak kowe kan ra iso. Kowe cara sewantri no dikomongi wong nasionalis bahwa bangsa ini berdiri atas jasa Soekarno. Wis entek to, wis kowe santri ra tau maca buku didikte ngono. Ah, ora terus. Coba kalau sampean tahu sejarah bahwa sebelum Soekarno itu ada partai-partai Islam. Saya bukan mujuk-mujuki sampean anti Soekarnoisme, tidak apa-apa. Kita tetap menghormati Pak Karno, tapi jangan direduksi hanya milik satu dua kelompok. Kita fair. Ini pentingnya sejarah. Akhirnya Nabi Muhammad merunut, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Terus ono fakta sejarah, iku puing-puing sejarah sing disebut فيه آيات بينات مقام napa Ibrahim. Delok Hijr Ismail iku ana watu ning kono iku dhisik sing digawe Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. فيه آيات مقام napa Ibrahim. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad teng Medina adu ilmu tua mbek wong Yahudi, wong Nasrani. Kowe Nasrani ra anut Nabi Isa. Kowe Yahudi mergo anut Nabi Musa. Lah, aku anut Nabi Ibrahim luwih tuwa. Iku sing disebut أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Nggih, sebab niku Quran teng juz 6 diterangno ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Mat, kowe iku debat ambek wong bento-bento, iku wis ra ilmiah kabeh. Kowe debat nganggo ilmu, wong Yahudi Nasrani wis gak nganggo. Wong Yahudi ku piye? Wong darani Nabi Ibrahim kok pengikut Yahudi. Bagaimana mungkin Nabi Ibrahim jadi pengikut Yahudi وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Lho, Ibrahim ra angkatan jauh sebelum Musa. Bagaimana mungkin Nabi Adam NU, wong NU mbek Nabi Adam dhisik Nabi Adam. Paham ya? Bagaimana mungkin Imam Ghazali mbok arani partainya PKB, wong dhisik Imam Ghazali. Ora mungkin Nabi Ibrahim pengikut Yahudi atau Nasrani ya, wong senior sinten? Nabi Ibrahim. ما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. Mulane kok kula tiang-tiang alim nak takok, "Gus, jenengan kiai kok ora NU?" Lek NU mbek ulama tuwa ndi? Tuwa ulama. Jadi tidak masalah tuh ulama ora NU. Apa Imam Ghazali riyen NU? Apa Imam Suyuti daerah apa? NU. Tapi kan sejarah kayak direduksi, kayak keulamaan itu dimulai dari tradisi NU. Sebelum ada NU sudah ada tradisi keulamaan. Paham ya? Ya sama seperti Sunni. Sunni itu ya tradisi semenjak Abu Musa al Ashari dan Abu Hasan al Maturidi. Karena sebelum itu ya hanya ada tradisi sahabat, tabiin. Memang Nabi sempat menyebut istilah ahli sunnah wal jamaah, tapi kemudian dibakukan secara ADART semenjak era Abu Hasan al Maturidi dan Imam Sinten As'ari. Ini kalau cerita sejarah, sehingga sebetulnya fanatisme itu ya karena setelah dibakukan ADART itu. Nah, ADART ya nek sono malah mari perkara kan. Keputusan tertinggi adalah ketua Dewan Syuro sing sitok. Sing sitok keputusan tertinggi adalah sing lewat kuota, sing lewat quorum. Nah, itu kan ra ono bare. Kalau nate, guys, dalam satu seminar Ahli Sunnah wal Jamaah. Misalnya ben sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa Sunni? Dan setelah merasa Sunni, seakan-akan kita ini paling benar atau yang di luar Sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat hanya ngendikan ketika banyak firqah itu yang benar adalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ketika Nabi ditanya وما علامة ذلك atau من هم ذلك يا رسول الله. Jawab Nabi ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Ya, satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Tapi ya, dawuh begini itu kan nggak jelas. Artinya nggak jelas itu ya sahabat yang mana? Wong sahabat itu nak era Abu Bakar anute gampang ora karuan. Wong anane mau Pak Abu Bakar. Era Umar enak anut ya ora karuan. Jenenge anane mau Pak Umar tok. Era Utsman jek rada enak. Bareng era Ali, sahabat sing ndi? Sayyidina Ali bentrok ambek Muawiyah, ki anut sing ndi? Jare kelompok Ali sahabat sing bener Ali, jare kelompok Muawiyah Muawiyah. Ki anut sing ndi? Ki anut Ali kudu buak Muawiyah, anut Muawiyah kudu buak Ali. Anut P3 kiai ini iku, nak PKNU iku kudu buak salah sitok. Mulane nak kiai PKNU pidato, wong kudu anut kiai, sampun, Mbah, anut kiai tapi mboten jenengan, tepakan kiai kula P3. P3. Ah, engko sing P3 yang ngono, wong kudu anut kiai, pun, Mbah, kula pun anut kiai, cuma tepakan kiai kula PKN PKNU. Lah padha era sahabat kayak ngoten. Aku wis anut sahabat, tepakan sing tak anut Sayyidina Ali. Jare pengikut Muawiyah, aku ya anut sahabat, cuma sing tak anut Muawiyah. Bar sakniki pun buletan, Bro. Lah semenjak iku wis bulet-buletan. Lah ning dinggo angger sejarah iku wis bulet. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten, iki sejarah. Mulane Kiai Maimun, kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe, iku sing disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij iku darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat, Ali yo diarani salah, Muawiyah yo diarani salah. Ya kok wong saiki PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunuk ning kamar, ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku Khawarij, ngene jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas ya sering gerakno massa kanggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. Jajal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal gitu. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mung sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wes ah, wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok, tapak gede tok ora ngarah cukup. Nah, tok sing rapati soleh liwat partai, proposal sana sini, masjidnya dadi mewah, mbok dhuwit subhat, mbok haram, mbok abang, mbok ijo, mbok. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darahe Ali, yo ngalalno darahe Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita, karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu, NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesen, جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu nggak boleh hidup sendiri sendiri. ومن شذ شذ في النار. Yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi عزة الإسلام والمسلمين melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahane Muhammadiyah. Ngrono madrasah ana turutan, ana langgar penceng, jasane wong NU. Ana sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya diping lho. Sing tenggene Japos bodone beda mbek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu, disemir. Terus mereka kalau sholat Isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat Isya ثلث الليل dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten, 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat cek rapati wajib, zino rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu بالحكمة والموعظة الحسنة. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sakwise Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahan Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. إذن الموت خير لي. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ah, ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Sing nglahirno kelompok Syiah kantek sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kapundhute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam, wis pokoke kaya wong NU saiki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Lah sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi moh resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual, yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti أحد المذاهب الأربعة. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al Asy'ari atau Abul Hasan al Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat iso barani ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al Asy'ari? Dhisik endi tabiin Abu Musa al Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu. Ya hanya begitu saja. Ya suwe-suwe secara kultural kalau ini Indonesia ditarif ahli sunnah sapa? Ya nak NU ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahlus sunnah. Yeah. Dalam seminar-seminar OKI sedunia, Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Sing sarungan ketunan kunak-kunak ya napa? Ahli sunnah. Ah, repot kan? Akhirnya secara global digawe tarif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah nek Syiah sing wani Amerika, ya tarif itu berkembang terus. Kok kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamane Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi, Pahlavi bonekane Amerika. Terus digolengno mbek monarkine Khomeini mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani nggih masih wani Amerika. Diterus sak mangke Ahmad Binejad. Mulai riyen Iran kok ciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Wani tenan bores pokoke dadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah, sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarifnya seben misalnya Amerika runtuh sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampean nak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahe PBNU. Lah genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok. Lah takokno Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok ku F. Suwe-suwe wola-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki samu wedok do salah, nyoro sing kiai desa. Dikritik atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai kok jejer wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan F, ketuane kiai ning Jakarta ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagoan mbek wong wedok iku F, ketuane kiai sing ning Jakarta ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual, kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur terus dadi khawarij klunak-klunuk mbek gremang-grem. Ndak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi, ilzamu jamaahirul muslimin wa man sadda sadda finnar, alaikum bil jamaah fa inna yadawahi ma'al jamaah wa man sadda sadda finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gedhe, ormas nggih milih sing gedhe. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngatur. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Lan kula kiai kan buta lunga ra ketunan nggih ra ketunan. Umume wong piye nggih pokoke umum-umume wong. Kula niku umum-umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Nggih itu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malik, sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah iku sapa? Wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzahib al arba. Cara bertasawuf mengikuti Abul Qasim Al Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Wong Nabi ora menangi periode ini Abu Musa Al Asy'ari, ya ora menangi Abul Hasan Al Matu. Zaman itu mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? Ma ana alaihil yauma wa ashabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya, zaman Abu Bakar enak, ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak, karo anut Basim, nak era putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu, putune. Kulo ering wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asy'ari kiai top. Nah, Mbah Hasyim jek dhewean, kabeh wong napa dawuhe Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah, anake 5 di anak 5, anak putune wis salah. Sawe. Putune mazhabe beda. Beda-beda. Wong kula mondok Sarang nggih menangi. Istilah Sarang riyen Bani Ghazali, madrasah Sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal, istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Ki Maimun. Putra, ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa Bani? Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan? Lah, Mbah Hasyim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti dari anak Mbah Hasyim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Urung anake Pak Yusuf Hasyim piyambak pinten? Misalnya anake wah pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae ayo. Lah niki kula cerita. Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anake sing seneng wayo, apa ora angger wong putune. Wong di antara dzurriyane sing seneng wayo. Angger wong ya putune. Ya ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatu Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun ini ra melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ra melok-melok itu ya terus repot. Enggak, terus sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapik-apike wong ra melok-melok, nentokno mudin lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saapik-apike wong ra melok-melok iku ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Nggih, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok iku mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapik-apike ra melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya, nganggo perhitungan amal. Kalau ulama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok mbek Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, ora kok terus muni ra melok. Melok. Ya tapi itu tadi kula wau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Lho, urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Nah iya, misalnya kiai PKNU kan ngono alasannya, kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya, empun, Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3, kowe mati urip anut kiai, empun anut, Mbah, cuma kiai kula PKB. Nah, ini masalah. Lah, ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulat ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadhol, ulama-ulama NU se-Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang, ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih aja sampai metu ke Madzhabul Arba'ah. Tauhid aja metu ke Abu Musa Al-Asy'ari atau Abul Hasan Al-Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al-Junaidi atau anut Syekh Abdul Qadir napa? Al-Jilani. Ya, atau Imam Ghazali, ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adz-Dzahiri, ora selingkuh terus gitu misalnya. Oh, Dawud Adz-Dzahiri syarate kawin kaya wong selingkuh. Mestine fikih anut Dawud Adz-Dzahiri ya barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali, ya pras ning hotel seksine supir tok terus kowan kah? Kawin. Lah, umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al Hallaj. Apa ora wahdatil wujud kabeh, manunggaling kawula ing Gusti. Untung tauhide tasawufe kon anut Abul Qasim Al Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah, munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al Hallaj, apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham ya? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fikih kok kowe anut Dawud Az-Zahiri. Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Malah angger ngaji Mu'in Wahab angger banjir nyeritakno syarate kawin nganggo wali khilafan di Dawud Az-Zahiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Az-Zahiri. Syarate kawin kok gampange ngono. Paham ya? Lah, santri dendam mek madzhab dhewe mergo syarate kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah, kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah, bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya, ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kulo nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadhol, Kiai Maimun, Kiai-kiai yang alim riyen, Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar, tidak tahu saya. Itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi, andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil, termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja, wae Jumatan untuk nganggo tarian, jadi tarian Rumi, gak usah Jumatan. Kok tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Go Jalaluddin Rumi wak gadah tarian apa? Rumi. Jadi nak eling Pangeran mbek joget. Lah, muga kowe tasawuf pemiku kiai-kiai joban do ambek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan syiarul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah, umpama ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing joget Inul tok, para kiai tukang joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa ora iso joget mergo cinta ning Pangeran. Makanya tenggene Jamul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan kita meyakini kalau Husain Al-Hallaj adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh, Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampeyan delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget, ya nari, ya nganggo gitar. Sampai orang Islam فأشربت معنى ضمير الشأن فأعربت بالحان بالألحان. فأشربت mongko wis dadi campur apa makna ضمير الشأن. Inti maknane domir sa'an. فأعربت mongko diekspresekno apa makna ضمير الشأن. بالحان kelawan نغمات الأوتار. ألحان itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. بالألحان kelawan piro-piro nyanyian. Dadi wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah, ora iso. Muni لا إله إلا الله wis ra iso, kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau فأشربت makna ضمير الشأن. Sing ana mau hu hu tok. Mergo kan فاعلم أنه لا إله إلا ضمير شأن, sing ضمير شأن hune tok. أنه sak temne kelakuan شأن لا إله إلا. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadiin wiridane لا إله إلا الله, لا إله إلا الله. Engko rodok kelas mutawasit Allah Allah. Kelas paling tinggi hu hu tok, ora repot ke. Nah, saiki wong tasawuf ha hu ora karepe ha. Dadi ora Allah, ora لا إله إلا الله, tapi napa? Hu hu hu. Tapi mun أشربت artinya sudah tercampur aduk tengah hati. فأشربت makna ضمير الشأن. Lah niku nak pun أشربت niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut saat ini secara sejarah karena yang memulai itu Rumi, disebut tarian Rumi. Iku eling Pangeran asik sambil nari, nari. Nah, kalau nate mau kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, jare cah nom-nom karek sing nari to, Gus. Nak sing nari artis ya menarik, nak ora ya ora. Mergo barang diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswi ayu-ayu, wong do delok kabeh. Lah deloki krana filosofi cinta apa krana cinta penari, lah iku sing perkara. Sing warai perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Lah iku sing menarik iku filosofi nari ini apa penari? Penari ini. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah andekan iku cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abul Qasim Al Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al Hallaj atau kalau di Indonesia terkenal milih Siti Jenar. Ora manunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Akhirnya bedak-bedakan balik Kalijogo nih. Repot kan wis ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darah jari tulisan لا إله إلا الله wis repot ra ono bare. Kaya Husain Al-Hallaj ngoten niku. ما في جيبي إلا الله, ning sakku anane Pangeran. Ora trimo apa takoki Pangeran. Husain Al-Hallaj ra ono. Wiridan nang لا إله إلا أنا ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara. Lah dekne padha dene. Iya, karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni إلا الله itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya, berarti kowe ora iso nyekseni Pangeran. Saat kowe nyekseni Pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhirnya ya muni Allah apa tok. Takoki Husain Al-Hallaj ning ndi, ora ono, sing ono Allah, mergo dekne nganggep donya wis العدم المحض. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah Allah tok niku. Wiridan muni أنا الحق. أنا ذو الجلال والإكرام ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing emang wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung, itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya. Di NU itu begitu itu tidak mudah. Proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrur Razi. Ya tidak mungkin, karena ya itu tadi, banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar, yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamakhsyari, kadang cari macam-macam. Ya itu ya disederhanakan. Mohon ya, terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bar tukar. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sakwise tukaran. Ini wonten polemik Yahudiyah awin al Nasroniyah. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa, terus Quran memvonis inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bibakkata mubarakah wa hudal lil. Nah, terus yang berlebihan ya kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mau darani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai mulai Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora terima. Mulai Nabi Adam. Ora terima mulai Nabi Ibrahim, tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem menan nek delok sampean kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah, terus dakok endi, malah malah perkara kan. Ah, ngelem ora dipikir. Piye wae Ka'bah didakok ning bumi sih malah. Malah dagelan, apa ngelem tuh. Saking kepinginnya tua nganti di sejarah no. 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lah, terus didakok napa? Endi? Lah, wong Ka'bah ning bumi sih. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhirnya malah mbok sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bibakkata napa mubaraka wa hudalil alamin. Piye istilahnya tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun napa Ibrahim. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazubdatin filma. Jadi ketika bumi kurang jadi bumi itu kalma banyu, ketika banyu ana zubdah, lah zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya, tapi nak diwalek meneh berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh, perkara kan. Bolak-balik perkara, cara kula nu ora usah lah berlebihan begitu itu ndak usah. Ya sudah, kita meyakini wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis, itu saja. Tak roh aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal bisa nulun. Ngomong gak jare-jare, wah nuruti jare ora ono ba, ora ono ba. Tunggal ahli tarikh jare Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane daran Arafah. Mergo lagi kenal, ketemu pertama. Lagi nang swarga wis suwi kok lagi kenal, malah dagelan istilah kok. Li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarene ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal, sing bener ne piye? Ana sing darani ora, turun pertama ning bumi ini India. Mergo India gone wong ayu, dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua dari malah ning Sangiran, daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten? Ah, kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temu di ning Klaten, ning Sangiran. Ora lara kayak malah nak kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok ning India, cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia. Wong jare aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Terus bayangno Nabi Adam wong putih aborigin ning Australia. Repot Sangiran ambek aborigin. Lah lah pakar arkeologi rong tahu menine Mekah atau Medina. Ora lara kowe. Ya ora ono bare, polemik-polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah nih lewat ngaji ini sampai ngerti kenapa ya Bani Israel diungkit-ungkit lagi di Quran, karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani. Yaiku adu ilmu tua, paham ya? Adu ilmu tua. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Dan Nabi Muhammad delalah anut Nabi Ibrahim. Sing wama unzilatit Tauratu wal Injilu illa min. Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas sakwise Nabi Ibrahim. Ini kula terus nang. إن هذا القرآن sak temne ikilah Quran iku يهدي iku nunjukno apa Quran. للتي maring dalan أي الطريقة tegese dalan. التي kang هي kang utawi التي ku أقوم iku luwih jejeg. أي أعدل tegese luwih jejeg وأصوب lan luwih bener. ويبشر lan bebungah apa Quran المؤمنين ing pira-pira wong mukmin. الذين rupane mukminin يعملون kang padha nglakoni sapa mukminin الصالحات. Ngeleng-eleng ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing mau pertuntang-pertuntung ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ono sing dilakoni. Dadi mukminin sing يعملون الصالحات. Kowe dadi pengurus masjid tukaran lah tetep dadekno masjid dadi. Daripada ra melok tukaran terus ra melok melok. Kowe bangun madrasah mesti tukaran antar pengurus, tapi luwih apik wong dadi madrasah timbang ra melok-melok ora dadi apa-apa blas. Kowe dadi kiai mesti tukaran mbek dulur rebutan warisan, tapi kan lumayan ngiyai. Timbang kira tukaran ora ngiyai blas. Akhirnya ra ngamal blas. Pokoke blas-blas itu dosa. Khawarij itu napa? Khawarij sih. Kudu tobat kowe bar ngaji iki mulai kudu tobat. Ya dalile si ayat iki ويبشر المؤمنين iku sing الذين يعملون الصالحات. Kabeh Quran begitu. Angger إن الذين آمنوا mesti diterusno وعملوا الصالحات. Kok kuwatir kok wong khawarij ngrasa saleh tok ora ono عملوا الصالحات. Di mukminin sing perlu dikai bebungah sing الذين rupane mukminin يعملون kang padha nglakoni sapa mukminin الصالحات ing pira-pira ngamal saleh. Mbok bebungah أن لهم sak temene iku tetep kedhe mukminin أجرا ana ganjaran كبيرا ingkang gedhe. ويخبر lan nyritani apa Quran أن الذين sak temene wong akeh لا يؤمنون kang ora padha iman sapa الذين بالآخرة iklan akhirat. أعتدنا iku nyediakno ingsun, أعتدنا tegese nyediakno ingsun. أعددنا tegese nyediakno ingsun لهم maring الذين لا يؤمنون بالآخرة عذابا ing siksa أليما ingkang nglarakno. أي مؤلما tegese nglarakno guati عذابا مؤلما iku النار neraka. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ويدعو lan donga sapa الإنسان manusa بالشر kelawan keelekan. على نفسه melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa iki gampang frustasi. Nggih, manusa iki gampang frustasi nganti ndongakno elek awake وأهله lan ahline insan. إذا ضجر nalikane sumpek sapa insan. دعاءه kelawan kaya dongane insan, أي كدعائه tegese kaya oleh dongane insan له maring awake dhewe. بالخير kelawan keapikan. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dek dalu kula ngaji mbek santri-santri nggih ngoten nggih. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere cek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat ra tak aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji nggih. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mulai riyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih ora tau bati. Bati. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek tradisi syukur. Kulo nggih nate melarat, kulo nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Kowe iku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Dadi takwa iku sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Kowe iku takwa, nak menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kulo nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Wong kula sakniki duwe anak cilik, jenenge cah cilik rewel. Tak ngene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni Pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak duwe anak, anak cilik mari repot. Engko nak dipateni Pangeran nang ngiyah. Ngiyah. Mbok ya ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ngambil anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi ya apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Engko anak SD SMP. Saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyeh ngiyeh. Kok gelandangan ngiyeh? Ngiyeh. Lah nek ngiyeh ngiyeh modar ya ngiyeh. Ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sopo? Nokoi awam dewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok, saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno di wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Itu Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilo ae. Lagi Habibie urung lungguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi lho, geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi, iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikei warning ambek mahasiswa, ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Yo bareng digenti Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa, itu mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran لئن شكرتم لأزيدنكم. Kowe nak syukur tak tambahi. ولئن كفرتم, ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim ولئن كفرتم إن عذابي. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing تضيق في الدين, sing rasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wah, tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae prempal prempul kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora? Ora dipikir. Mulane kula niku tetap setuju nggih, saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gedhe ngono. Ya sampean lah pemilih yang gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede niku ora kertakoki. Partai apa Gus sing gede ya. Ormas wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena أصل المنكر, ya, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. أصل المنكر artinya sesuatu yang asing. المعروف artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang المعروف. المعروف adalah sesuatu yang sudah di mainstream, sing umumnya wah. Ya kita mungkin tidak anti, ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itu. Lah kapan oleh mulang Iqra, kapan oleh mulang ati? Mau organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang Iqra, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nak bedino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja, ini fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta ganti ku piye? Wong tamune ya gonta ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kulo piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kulo mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kau nganggur jagongi ya seneng ya kurang. Iku nak gak jahiliyah, nak dituruti napa? Jahiliyah. Paham nggih? Sakniki jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai Pangeran ngancam ولئن كفرتم إن عذابي napa? لشديد. Coba sampean-sampean pikir saja kalau tidak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan, paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya, turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kere ngene ke bapak kere. Ora milih bapak kowe. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak ora kiai, mergo bapak kiai rak Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak ngiyai ya kere ngene. Cara bapakku pengusaha aku agak ono bare. Sebab itu Pangeran ngancam tenan, ولئن كفرتم إن عذابي napa? لشديد. Tani kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isyq. Faham isyq tuh faham seneng Pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, "Dik, kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh." Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih, kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing ngianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe udah mencelat dhewe-dhewe. Apa ora lara? Kayak kowe misalnya duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini iya, akhirnya adu fatwa, ilmu ini ra manfaat ora anut aku. Ya mari demen ati lara. Nah, kula mboten napa-apa. Misale kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten napa-napa. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah, PDS mungkin rodok kaget. Lho, Cung, kok aneh partaimu kok Damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal, Cung, balik. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isyq, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isyq, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu أن أنزع حلاوة مناجاتي dari Pangeran. Teng hadis qudsi. أن أنزع yen to njabut sapa ingsun Allah حلاوة مناجاتي ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh ذاق طعم الإيمان من رضي بالله napa ربا وبالإسلام دينا. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek Pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak mulang jamaah santri enak dosen. Dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno piro ra pantes. Eh ngono ngeluh terus. Engko nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah santri kan wani mati, nah mahasiswa masa wani mati demi dosen ini. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Engko di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener Pangeran diancam إن عذابي napa? لشديد. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho, kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. "Gus, jenengan ngiyai kok pede kok ora masalah." Lah piye kok di masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah apa iku masalah? Nak sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula wis kok Siti Jenar, kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Tak rewanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Mun kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran وأما بنعمة ربك napa? Kula ngalim ngaku ngalim, di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Aku nek ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula nyen pede. Kula nggih mantep kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. أنا عند ظن apa? عبدي بي. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih, tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo Pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa, seneng apa." Wis mlebu neraka gak ngergani aku, jare Pangeran. Karena ngandalno amal. Ini wonten tiyang ra amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek Pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piyambake mlengak. Lho, napa kok mlengak, jare Pangeran? Wis tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini, sejahat ini. Akhirnya pikiran dia wis swarga. Pikiran kula niku. Lho, kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyai ning Yogya, ponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan kula. Kula pede. Oh, kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara Pangeran. Ini pejabat cara Pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan, teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Yang jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusnya Pangeran. Ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya khusnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa Pangeran sing disangka ndak sesadis itu. ما أظن بك يا الله إلا خيرا. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung Pangeran divonis swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine Pangeran tuh rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana رجل من بني إسرائيل iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika Pangeran takok, "Lho, kowe nganti ngono asal usule piye?" "Wah, kula sungkan mbek jenengan." Mergo ora tau ngamal ah apik. Iku mbek Pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah jenengan. Wong nafsiri malah مخافة iku wedi, pas iku sungkan, sungkan lah mbek jenengan niku. Gak mboten nate ngamal apik napa sungkan lah mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. أنا عند ظن napa? عبدي. Sampai Abdullah bin Mas'ud itu apa mati niku ngomong do nangis muni, "Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga." Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" وقد قال الرسول لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن napa? بالله. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek Pangeran. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca Bismillahirrahmanirrahim? Nak ngono ki Qur'ane genti ae بسم الله شديد العقاب ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai Bismillahirrahman Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kula nambah santri-santri sing ngeluh tak dikte. Lah, nek kowe model kiai ngono lha apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Rahim? Menisane bismillah ganti بسم الله شديد العقاب, بسم الله سريع الحساب. Nah, kula sering ditakoki. Lah, jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi, biasa. Ora repot. Salah ibuan Pangeran ben nyepura. Oke, wonten cerita tentang Hikam nih. Ini cerita tentang Hikam. Nah, sing bodoni mboten kula, berarti Hikam sing bodoni mboten kula. Wonten wali donga teng Multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali, mosok donga njuk bis njuk dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Dhuwit. Njaluk dunya. Lha dongane, "Ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula selametno saking durakani jenengan." Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe Pangeran antik. Lah, nak ngono sifat Ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah, nek kowe ora tau salah, sifat Ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe Pangeran فأين أضع غفراني, terus sifat Ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan bukan karena takut Pangeran kok Hitler, nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan. Dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngurmati posisinya Pangeran, bukan karena kita takut Pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi Pangeran. Kulo wawah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zino. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zino atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul Pangeran, itu saja. أن أنزع حلاوة apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan Engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Bang. Kulo niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo niku setuju ya, mazhab-mazhab isyq yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada. Kitabul Isyqi, isyq, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini, ulama sufi, sangi senenge Pangeran ngeten, nak dalu. Ini plepak-plepuk piyambak, tapi kula setuju madzhab. Lah, dia ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lha, ini tenan iki, mboten guyon. Ada ngono wis nguwatek omongan plepak-plepuk. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepuk. Lah, kula niku anggere tangi 3:30 tuh nggih ngopi, nggih tuku kopi sing larang. Nggih Nescafe, pokoke sing larang. Ya anggere bareng nggih ngopi. Kula jarang tahajud, nggih ngopi, ya asik mbek Pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah التلذذ بالله، والتأنس بالله، الاستئناس بالله, wah, nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. أين ملوك الأرض في هذه اللذة. Endi enake dadi raja? Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, di pun bupati enak, dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nikmati penge. Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek Pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng Ta'lim Muta'alim sekalipun ono cerita أين ملوك الأرض في هذه اللذة. Endi raja-raja? Enake ning ndi dadi raja? Enake ning ndi dadi wong sugih? Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng Pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri, iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng Pangeran ya enak, titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak Pangeran iku ana. Mergo dalil العالم متغير وكل متغير حادث والحادث لا بد أن يكون من محدث. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana Pangeran percaya. Mergo alam mutaghayyir, nak mutaghayyir itu barang hadis. Nah, hadis butuh muh. Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai ذاق طعم الإيمان, harus ada rasanya. Lah, rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek Pangeran. رضي بالله napa? ربا. Sebab itu Quran diulang-ulang. والذين آمنوا أشد حبا لله. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Ditutup napa? رضي الله عنهم ورضوا عنه. Terus ذلك لمن خشي napa? ربه. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka ونهى النفس عن. Jadi gampangannya orang maksiat itu mergo sungkan Pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah, itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Lah, jare syarahe ngeten, jare syarahe. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah, nek ngono ora iso ke munggah gunung, gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare syarahe iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang diding. Lah, ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang diding. Lah, tapi kok edan. Kok edan lah. Lah, kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah, tapi didang diding dian kok wong edan, Gus. Lah, kowe tomak neng kenikmatane presiden, tomak neng kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengen seger, itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diarani al-majnun fillah atau ning kitab saya itu berjalan jadab. Dia sudah ketarik sama Pangeran, majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak, ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten, ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBY lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden, tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mau sak cingkir iku. Lah, nak dekne, "Tapi aku duwe beragam kopi, jajal, Pak, campur bareng terus ombe, kira-kira rasane piye?" Ya artinya kan podo, Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kowe ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno ya sitok. Ya podo mbek kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf, berasem sak gudang, sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan-kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya, kita apa, dengarkan, kita apa. Wong ora bener dirungokno, itu dididik. Kula sering wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Nah, riyen kula sering jadi tamu. "Beh, Gus, kula dadi kiai kapan sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten." Oh, pancen ngalim rung tutup kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye, Gus? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu wa an. Ciri utama wong apik mikir diridani Pangeran ta ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora? Lha iku sing maksud ngaji rung tutup. Berarti kalau salah, ibu itu salah. Ya, jelas. Nah, misalnya ono sing ngeluh, "Kula niku, Gus, urip kula lara kabeh, ora tau duwe dhuwit." Mesti ora duwe dhuwit kowe tok. Ora duwe dhuwit ya pirang? Pirang-pirang. Marai dhuwit penting, penting di Pangeran. Nah, penting Pangeran ya wis, kowe jadi Pangeran wis to. Soalnya di dhuwit ya biasa, ya ora duwe dhuwit ya golek, tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu Pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng Manakib, kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Fadi sampai ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu, nganti plepak plepuk nganti pirang lembar ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil. Asura Husain al Halas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biyadihi. Husain al Halas itu ini sempat kepleset. Sayang rasa periode be aku. Terus sak periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebuke cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asura hayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menghendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu? Ya ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah, tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kulo ngaji ngenten pede mawon, kulo ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene, kurang ini, kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, "Gak ngaji cara Pangeran metodene rubah lah." Nah, itu kan karwane nak ngono. Lah, nak manusa itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. "Jong, nek niat ngamal apik ya apik, ora usah peduli omongane." Wah. Tapi ya Pak, ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake, wong tuwa kurang ajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak, anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak dia kiai intelek jare sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salah jare kurang wawasan. Eh, ora ada bare to. Nak kayak Gus Dur jare sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jare kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadi kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak, memang dari dulu Tuhan tuh gething, sampai wong ngeluh itu gething. Di situ disebut sampai ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Eh, senengane mending ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih, repot gadah anak cilik. Jadi zaman ra anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nak ora usah mbok ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak-tidak, Gus, fokus ngrumat anak, Gus, ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik? Oh, diajari Quran. Lho, kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah, aku duwe anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai toh? Aku duwe anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai toh? Senengane kok ngeluh. Mari anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku kudu prei, ngeluh napa? وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Mau cerita sing asik-asik ae. Kaya kula ngiyai mulai teng mriki kan sani ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon, damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya Pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya, masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر napa? جزوعا. وإذا مسه الخير napa? منوعا. Niku إلا المصلين. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu ora mental جزوعا, kudu ora mental gampang ngel. Sepede mawon, misalnya sampean ngiyai ora ngalim lah sepede, mpun ngandel kula. Lha kowe ora ngalim kok pede. Apa rahmati Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Wis sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Lah Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alam nggih dados sing ben diterusno napa? وكان الإنسان عجولا. Lan ana sapa manusa iku عجولا iku akeh kesusune. بالدعاء kelawan ndongakno على نفسه ing atase awak dhewe insan وعدم النظر ora ningali في عاقبة dalem akibate dua alam.